gampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok nggo senjata. Nek aku mulai bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Iya. Weling wae nek aku ora mulai 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Iya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa trewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandare anakmu ta? Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi sekomana 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimba ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh. Padake ora ngerti. Heeh. Ayo lulus dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya to iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso nek tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wis sik. Kae ra tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak dolneh ya. Wis cah nekat tenan kowe. Walah, Mar Semar. Walah, Mil Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak.